Shalom, para sirenggang kinasih, kita pepanggihan wonten ing renungan Sabda Winedar kalian kula Pendeta Sono Prastyo saking GKJ Wuryantara Klasis Wonogiri. Wonten ing dinten Jemuah Surya kaping 20 April tahun 2020, Minggu Paskah kaping sepisan. Pausan setunggal Samuel bab 17 ayat 19 dumugi 3 kalih, Jabur 150, lelakone para rasul gangsal ayat 17 dumugi 26. Dene jejeripun kapitadosan dumateng Allah. Dene nats ingkang kita tambeni saking setunggal Samuel bab 17 ayat ingkang kaping 3 kalih ingkang mekaten. Daud matur marang Sang Prabu Saul, sampun ngantos sami nglokro jalaran saking tiang menika. Abdi dalem badhe mengsah nandingi tiang Filisti menika. Para sedherek kinasih, raos ajrih menika saged menular. Napa malih menawi mireng kabar ingkang ngajrih-ajrihi dipun bolan baleni, tentu badhe njalari raos ajrihipun tiang-tiang ingkang mirengaken. Raos ajrih ugi dipun adepi dening bala tantra Israel nalika Saul gumeter kalian kabar pangancamipun Goliat. Sinaosa dipun tawekaken hadiah ingkang ageng, nanging tiang-tiang Israel sami ajrih lan gumeter. Kalebet Eliab kang masipun Daud. Daud nembe kemawon dumugi ing tlatah peperangan lan mireng pangancam menika, lajeng taken-taken bab tiang Filisti kala wau lan matur dhateng Saul, sampun ngantos sami nglokro jalaran saking tiang menika. Abdi dalem badhe mengsah nandingi tiang Filisti menika. Tentu kemawon Saul lan bala tantra Israel sami gumun. Badhe ngginakaken menapa Daud anggenipun badhe nglawan Goliat ingkang gagah prakoso lan ngginakaken gegaman paprangan komplit. Daud nggadahi kekiyatan nanging boten saking dirinipun piyambak. Kekiyatanipun inggih saking Gusti Allah ingkang gesang. Secara wadak pancen Daud langkung alit lan ringkih katimbang Goliat. Piyambakipun ugi boten dipun latih kados bala tantra sanesipun. Boten gadah gaman paperangan. Inggih namung kapitadosan dumateng Allah ingkang njalari piyambakipun kuwagang lawan Goliat. Para rasul kacepeng lan kalebetaken ing pakunjaran kita. Lan ing dalu para malaikating Gusti ngluwari para rasul satemah lajeng martosaken Injil ing pedalaman suci. Sinerat wonten ing lelakone para rasul bab gangsal ayat 18 dumugi 21. Kekiyatan kapitadosan dumateng Allah jalari Daud kuwagang ngadepi utawi nglawan Goliat. Kekiyatan kapitadosan dumateng Allah dadosaken para rasul martosaken malih pangandikanipun Gusti dhateng tiyang kathah ing pedalaman suci. Kita
ing gesang padintenan, ing salebeting pambudidaya utawi perjuangan warni, perjuangan kita ing donya menika, mengsah kita jaman sakmangke asalipun saking maneka warni perkawis. Perkawis keluarga, keuangan, sesambetan kalian tiang sanes lan sak panunggalanipun. Gegaman kita inggih menika kapitadosan dumateng Allah, lajeng jalari kemenangan. Gusti Yesus tansah nunggil dumateng panjenengan sedaya ing sauruting gesang kita. Gusti tansah berkahi kanthi luber dhateng panjenengan sedaya. Amin.